Kowe iki mbok on apa jan on tenan ya, Bu? Mak, aku lagi roh tak mangan dadi kene ngene iki. Makanan gorengnya satu. Heeh. Mbak, iki wajan, Mbak, ya? Betek iki tenan. Iki mangane nggo apa? Babar bisa. Mak, kayak gaman, Mak. Aku gak buat bunuh diri loh, Mak. Loh, lumpianya mana? Belum, Mak, paling. Bu. Wih, piye iki nek ngiris? Lah aku dhewe yo ora kek mangan iki kok. Heeh, makasih ya, Dok. Mbak Dina, wis. Aja gelem, Bi, aja gelem, Bi. Piye, Mbak? Warai, warai. Warai. Mae sing iso. Iki gamane ning kiwa apa ning tengen? Pripun mae? Gawane Gamane ning kiwa apa ning kiwa. tengen? Nek mangane tetep tangan tengen. Oh, iya lah. Iya. Iya. Dadah, Mas Basir. Lho lho lho. Wong rodo-rodo gatel ya. Bi. Wis biasane diusek lek telu loro iki kayak yo gatel-gatel ya. Eh, mbah. Ini ya. Nek gatel terus mbok kukur ambek apa, Bu? Tak kosotno, Mak. Kosotno tembok. Ayo, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Halo guys, kita lagi makan. Apa, Mak? Steak ya. Steak. Iki jenenge what? Tat. Nah. Bener. Lah ku wis ora ono kok mbok Tuh, no, Mak, lagi. Ah. Lamplok mbok. Mak. Ih, ya wedhus. Aku emang pokoknya tak ambil sih, Mak. Berarti ki Pak sapi gak doyan? Doyan, Mak, tapi gak sebegitu. Oh, berarti gak segitu. Nah, ini aku roh, Mak, iki kentate. Yo. Yo kentaki masuk cuma digawe crispy. Ini ki apa doyan gak mangan ini ki? Masuk gak doyan? Gak doyan aku. Ini rasanya mbok pinggir aku. Ini ki nek buka piye ya, Bu? Ini kecap, Mak. Ngomong lah, Mak. Iki piye Bu, nek buka? Piye? Oh, podo-podo oo, Mak. Ayo. Nek aku ki jelas ono. Asame aku pinter apa? Aku pinter embo-embo. Aku klebut enak. Gak butuh. Kira kekare. Ya gak usah kayak ngene ah. Aku main. Merica. Heeh. Gitu. Aku merica ora. Nah, aku kesukaan tak bulung aku. Ayo guys, kita menikmati makan siang bersama Mak Damis. Ibu nek didelok anakmu. Bu wis sesuk melok konten Mek Dames wis ora usah melok. Jelas lho. Wis tak titeni to. Angger Enggak, Mak, anakku iki meneng. Lah ya meneng kan kok isin dek nih. Ya enggak lah. Kita mencoba transit Apa, Mak? yang berbeda. Nina. Nina. Namanya apa? Nina, Mak. Nina stick. Nina Bobok. Panas ya. Apa nih, Mbak? Kenyos tanganku. Ngomong, Mak, nek iki panas aja didemek ngono lho, Mak. Mak. Ya, Mak, terus lho. Apa nek ben rada koplo-koplo sithik ngono ya Dil yo. Aku seneng nek koplo-koplo sithik. Panas lho. Panas lho, Mak, ternyata. Kan. Lah pancene yo pancene jenenge di apa? Apa? Wah, aku ki mangan ki apa yo iso lek anu. Oh, apa dhewe on aku pisan. Iya, iya. Heeh. Mak gamanmu kuale. Ayo, on. Mak bengko roh gambar ngene iki kok anakku lak yo Bidak-bidak. bidak-bidak. Oh, kok ndelok jane kan? Ini gak buat riba. Anakku yang Anggere aku gatel sithik Senin kok. Iya bener. Aku ya, Bu, iki gatel-gatel. Aja anak wis gede yo ngono kuwi. Nah, umpamane nek wong nyenengi gak yo malah. Lah iya, makanya mikir dua kali, Mak. Mending aku ngene ae. Mbah, wis kono piye arep. Ini kan dalane. Golek duit sing halal kamu. Iya. Sampeyan sapa ngerti anakmu iso barokah. Amin ya Allah. Anakku sak anakku diparingi selamat. Insyaallah. Amin ya Allah. Amin. Gusti Allah wis nyuwek cangkem. Kowe rondo didarani wong ngene ngene ngene. Iya, Mak. Ora usah. Mak, elek, Mak. Sing penting golekno anakmu barang sing halal. Insyaallah anakmu dadi wong sing bener. Yakin apa kowe? Wis to, sak halal-halale. Muga-muga diparingi barokah. Mana, Mak, aku tak rela itu doang. Ya gak apa-apa. Dodol apa ae. Wong mergawe iki kadang yo enek ramene, enek sepi. Wong ape ngarani ngene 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 nggih. Wong ini nek status rondo ngaku sak ngaku kleru. Wong kadang-kadang ngomong ngene. Dadi rondo enak awake, gak tembung lagu. Enak. Lah yo ki tembung lagu. Nek waya pikiran akeh, butuhan akeh, trimo nangis dhewean ning kamar nek disambati, Mak. Kuwi tembung lagu. Nangis dhewean. Lah di sini. Cocok guys, Mak. Apa aku? Suka. Enak, Mak. Ah, Ambeku aneh. Kepiye ke menurutmu? Enak. Nah, Lah aku gak tau mangan ngene iki, Mak. Nek iki kan rasanya piye ngono? Enak Bu. Tapi nek Mae pripun? Iya enak. Enak. Suka. Suka guys, Mak. Ah, sing kono enak tenanan Bu. Bisa, Mak. Iki gak apa-apa. Kono meler-melere tenanan. Nek kono bumbune iku, Mbak, asin. Asli. Heeh. Ini manis. Heeh, kono asin. Kok ini kok terlalu banyak. Cuma loro men yo. Pancene ngono kuwi versine kok. Tak persis sama. Kok digo mulih ta, Bu? Tak bungkus ya, Mak. Iya lah. Bu, ya, Mak. Nganggo nganggo. Tak sisahno, Mbak. Iya, gak apa-apa, Mbak. Itu tak kayak itu, Bu. Enak. Tak tahu. Tapi sekolah gak apa-apa ya, Bu. Tak apa-apa, Mak. Aku Cukup itu. Toh, Mak, aku kok susah. Masa sampean kayak susah kok ngono? Enggak ah. Gak apa-apa ya. Gak apa-apa. Ora ono mbok pangan to kok. Ora. Agak publik ya. Yang pernah mangan seperti itu. Pas aku wong nek lho wingi roh marik-marik ora. Tak tahu, Mak. Emang bakso mie ayam wis wis kok. Jebule ku yo kaya persis sapi. Wis iki udah mandi bentar deh. Jajal iki dicoba. Ini apa, Mak? Lah ya dicoba lah. Lah. Di sini apa? Tepung, Mak. Nyuk. Masuk. Di sini apa? Tepung, Mak. Enak, Mak. Nek Dila wis tahu ya Dil mana ini. Nek dereng, Mak. Oh, nek ini belum. Kan tempatnya baru, guys. Dulu itu kan pernah kesini pas agak opening. Oh, ke nih? Kentang ini kira tau man, Bu. Kentang nek tahu, Mak, nek kentang. Nek ini kok, Mak, nek ada ngene-ngene lho. Apa wajan? Apa? Hot plate. Hot plate, Mak, ora hot plate. Hot plate. Engko ben diguyu anakmu. Bumbu barbecue, guys. Sama semua. Apa? Mantap, guys. Gila gak nggawa tripod, guys. Biasa cah iki nek ra. Enak sih. Ning lantai sampean aneh, Mbak. Aneh. Enggak tahu mangan. Rasanya piye? Enak lagi. Enak ya. Nek masakan ngono kan pedes ngono. Heeh. Nah, ini kan panganan apa? Melok Panganane wong Londo. Lah ya. Nganggo diiris-iris bareng ngono ta. Lah. Ngene lho ya. Suwen ya. Ruangnya tambah. Hah? Ruangnya tambah tangan. Oh iya. Lho panas lho. Kan dibakar. Wis gak wis adem kok. Bumbunya gak terlalu banyak ya di sini. Enak-enak. Putri gak entek, guys. Lah, aneh lah. Tapi nek anaknya doyan. Kalian doyan nek tak cilik-cilik. Doyan? Kok. Eh dijajak-jajakno pake-pake ngono. Mak tuku ngene iki mak entak iki. Ane bojomu bagus ya, Put ya. Jenenge lak kudu lumbukan. Wis iso kenal bojomu ko ndi? Kowe pas apa? Apa kowe pas angon? Apa pas Dhisik wis kernet, Mak, dhisik kernet. Oh, Tapi warung. oh ngono. Di umur 15 itu ya. 16, heeh. 16 ya? lah. Heeh. Terus aku melayani dia. Oh, kowe dodol. Yang warung melok ora dodol. Heeh. Terus melayani dia. Terus pada pandangan pertama ya senyum-senyum. Alah, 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 alah. Kenalan. Alah, alah. Sebentar kenalannya terus pegang-pegangan tangan ini. Alah. Ah, Adikku mama. nyes. Ah. Berarti cinta pertama ya? Iya. Oh, ya aku bener. bercinta dengan yang lain nggak pernah. Ya bener ya Dil ya. Anggitnya dipertahankan ya. Terus baru gue terus Lara gak pacaran Mak. Heeh. Kenal satu minggu, aku pulang langsung dia ngelamar aku. Ya awas, cinta anu ya lanangan sejati gitu. Gak usah pakai pacaran. Heeh, terus melamar nikah, wes terus berlanjut punya anak. Ngantek tekan saiki. Berarti ki cobaam gede, Put. Jarine dhisik yo ngono Mak. Iku cobaam. Kamu iso ambek bojomu, nek iso insyaallah burine Man wareg, enak. heeh, ndang uta. Nek iso makanya aku wis seneng ae. Kok sing gak semeneng dhisik ya iki sementara. Wong wong dekne ngepek ae ya. Heeh. Gampang Put, kok tak Mantul. wis tah insyaallah. Tak golekno tombo. Percaya nggak percaya ya Mak, aku hal-hal mungkin kan nggak percaya. Tapi itu dia Mak, mungkin aku untuk dia mungkin nggak. Wis ta, iso maca, iso maca. Aku mergo tau, Bun. Bojoku, aku kok gak tau. Tak golekno wong tuwek yo gawe. Balik. Tapi Mbah Anu kan meninggal kok. Iya. Omahe ra tuwa meninggal. Tapi insyaallah iki engko nek menawa kudu. Jenenge golek tombo. Kita tuh tidak musyrik dengan hal-hal semacam itu. Tapi kan kelebihan tuh ada di diri manusia. Di diri manusia itu ada yang dikatakan wali, ada yang dikatakan ustadz, ada yang dikatakan indihome. Seperti itu. Nek bagi manusia. Nah, awake dhewe maksudnya orang mendahului kan kita tanya-tanya orang yang lebih tahu dan lebih pintar itu yang dinamakan nek sejenis manusia itu wali. Ini kan duwe pangkat ngono lho nek aran. Nah, awake dhewe kan ora roh tekok wali, tekok apa sing luwih pinter kan ora apa-apa. Apa ngaku jodoh. Terus kita itu tidak. Menyekutukan Allah terus ora senengane nggak dukun ini ora. Tanya yang lebih pintar, mana yang baik dan mana yang buruk. Ngono aku. Wong loro iki kudu ditambah. Wong duwe bojo ki rumah tangga ora akur iku kudu ditambahno. Kuwi termasuk penyakit. Ada bintik-bintik penyakit apa ya kudune ya tombo. Tombone apa ya ngono kuwi mau, golekno wong sing ngerti, yang pinter ya kita ya tetep ndonga karo sing kuwasa, salat aja lali. Nah. Tapi kan luwih tekok kan sing luwih pinter. Pinter ya. Ya kuwi jek sicok kuwi gowong kowe anak. Boleh mulai tak kayaknya anakku kok. Ada yang enggak? Ada ya kok. Ini kok. Itu yang dulu ya. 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 Mbak, bisa minta tolong Mbak Eno. Oh iya Mbak. Ya Allah, Put. Kenapa tak ada ini? On. Oh, sama ini Mbak. Ya Allah. Piye dilem iki? Iya gini. Wis maklum lah, Dil. Sakno Masih Put. sejenak ya Mak aku. Ngono. Anak bapak ibu. Itu di pengalaman Mak, rumah iki Mak, iki Mak. Ngono ya. Ya wes, sebelum di pengalaman wong, pengalaman dulu sama Lek Damis. Oke. Kan kalau ada kok orang bayar, Dil? Lah kan, Mak. Astagfirullahaladzim. Kan Mak, kan Mak ngisin ngisin, ya Allah. Bayar buat Ngisin ngisin, ya Allah. Lah masa ning kasar ora bayar iki piye lah, Dil? Biasa ning kasar kan langsung bayar. Kenapa ndak ora bayar? Kasirnya seneni, kasirnya seneni. Ya tadi kan lagi konten, jadi aku nanti pas terakhir. Oh, ini kasar kan langsung bayar. Aku kan jajan kedua, ya wes ya. Awake dhewe langsung ambyar, ya gak ambyar gak? Heeh, kita ambil juga nggak dipanggil ya, Pak. Terima kasih. Oh, maaf ya, Pak. Iya, nggak apa-apa. Untung dia bayar, gak bayar aku ya ora isin. Terus masuk orang bayar. Viral nggak, Mak? Kok viral?